Tan binuwang. Panglimbang 5 menit dina Rebo Wage tanggal 22 April taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 35 tekan ayat 40. Nek dipikir-pikir kanthi jero, sak temene ora ana wong kang gelem rugi, gelem tuna, gelem sangsara. Saben wong kepengin bathi, kepengin bejo, kepengin kepenak. Lah, menawa antuk kabegjan, bungahe ora karu-karuan. Nadyan mengkono, wong wicaksana mesti kupiyo nggayuh kabegjan kang kejaba ora kanthi cara gawe pituan pitunane liyan, nanging uga kabegjan kang sipate sempulur, kepara ora ana pupus lan pungkasi. Waosan dina iki mbuka kekeran kapitayan kaya ngapa bejane dadi penderek dalem Gusti Yesus. Kabegjan kang temen-temen kabegjan, dudu kabegjan kang ancik-ancik kasangsarane liyan sarta kabegjan kang sipate langgeng. Saora-orane ana telung perkara kawedhar dening Gusti Yesus kang mbuka kekeran kabegjan mau. Sepisan, Sri Yesus mono sang roti urip. Sok sapa kang marak percaya lan dhahar roti iki ora bakal luwe lan ngelak meneh. Tembung percaya prayoga kapigatekake. Minangka sumber urip, panjenengane bakal paring urip marang wong-wong kang percaya marang panjenengane. Minangka priyagung kang asale saka kalanggengan, panjenengane bakal paring urip langgeng. Kapindho, sok sapa marak panjenengane ora bakal dicutat dibuang. Ora kacutat kabuang jalaran nuhoni syarat dalem, tumindak welas asih sarta saguh nyingkur diri, manggul salib saben dina lan nderek panjenengane. Mula ora kira pangabekti para penderek dalem bakal kaselaki. Tan mawang derajat, pangkat lan semat, kabeh kang marak bakal tinampa kanthi becik, rinengkuh kanthi semanak. Katelu, sapa kang percaya marang panjenengane bakal kanugrahan urip langgeng lan bakal katangekake ing wekasaning jaman. Gusti Yesus Allah Putra kagungan kuwasa nangekake para pendereke sarta paring kanugrahan urip langgeng. Pasaman suci percaya menawa ing kalanggengan mau para penderek dalem Gusti bakal bungah-bungah urip nyawiji marang Gusti Allah kang saksuwene iki tresnani lan kupiya ditresnani. Sapa kang ora bungah urip nyawiji marang wong kang ditresnani? Pros tresna pelem kinasih, waosan dina iki sacara mirunggan pinilih dening pasaman suci minangka waosan ing prastawa dukita utawa kematian. Mbuh pas prastawa geblake, mbuh pas memuli. Ing kahanan dukita utawa duka cita, pasaman suci kupiya ngelingake anane kanugrahan kang bakal tinampa dening penderek dalem Gusti kang tilar donya. Ing kahanan dukita utawa duka cita, pasaman suci uga kupiya atur paneguh lan panglipur marang para brayat kang tinilar mligine sarta para rawuh asung panyengkuyung donga umume menawa sedulur kang tilar donya wis ndhisiki tindak tumuju Gusti. Kaya dene janji dalem sedulur mau ora bakal kacutat kabuang, ananging bakal kanugrahan urip langgeng. Mula ora prayoga kenyut jroning kasedihan lan kang kedawa-dawa. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus sang roti gesang, kawula marak mring paduka saperlu asrah diri lan kapitayan. Kawula marak paduka saperlu ngangsu rejeki rohani sarta kegiatan kangge sangu tenaga sadanguning tetirah tumuju daleming Yang Rama. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Kados mula buka samenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjungan asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.